Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammada abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang tansah kawula mulia agen. Wabila khos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Bapak Haji Saryin Ahmad Saryono ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Bapak Ki Haji Ufikuddin Rianto ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Ramin, Bapak Haji Suyanto ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai, para ustad wonten ing tlatah Wanalaya Banjarkerta, ingkang mboten raget dalam sebat asma karinipun saestu mboten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng sedaya forum komunikasi pimpinan Kecamatan Karanganyar, wabil akhos dumateng Ibu Hajah Puji Astuti selaku camat Kecamatan Karanganyar ingkang hadir kanthi langsung, ingkang kula hormati nuninjing, ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenipun Bapak Dan Ramil saking Koramil Kecamatan Karanganyar beserta anggota, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek atau yang mewakili saking Babin Kamtibmas Kecamatan Karanganyar ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa, Desa Banjarkerta. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sukno SPD selaku Kepala Desa Banjarkerta saha Ketua Tim Penggerak PKK ugi sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Banjarkerta. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar Jamaiah Masjid Al-Barokah, Bapak Haji Ramin, Bapak Haji Saryin Ahmad Saryono, Bapak Kadus Nuryanto, Bapak Lamsi lan sedaya keluarga besar kepanitiaan, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge keluarga besar Masjid Al-Barokah. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia Jamaah Masjid Al-Barokah tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi istiqomah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Banjarkerta, keluarga besar pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama,
keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, rencang Garva Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, jamaah Qosida ingkang kula hormati, Ibnu PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-remaji Masjid Musola wonten ing tlatah Banjarkerta ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia, para donatur, para bos-bos bakul kasur, muga-muga uripe tansah dunya akhirate makmur, tansah sehat berkah subur, iso tanem bisa tandur, nandur palawican nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas bisa gawe kasur, nandur mbako sing apik digawe susur. Ora amin Bu. Muga-muga dunya akhirate makmur, amin. Allahumma sedaya para agnia, para dermawan donatur, mudah-mudahan kaparingan sehat panjang umur, dunia akhirat berkah, lan estu-estu kaparingan mawadah waroh mawasakinah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah, amin. Allahumma wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang berdiri jumenengate kora keduman panggonan, sing duduk lemprakan senajan ra keduman snack jajan, sami kipas-kipasan mergo kepanasan, ora keduman daharan, ora keduman jajan, mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplet raklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu rapadomilu semingkir kap beh, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, make pengajiane tuntas, Pak Lurah njaluk diambung. Para Bapak Haji, Bu Haja, para calon haja, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Allahumma shalli 'alaihi. Kanjeng Nabi ngendikaken bilih innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajzamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ternyata Gusti Allah meriksani menungso dudu saking bondo dunyane, dudu saking derajat pangkate, dudu saking bentuk rupane. Ternyata Gusti Allah menilai manusia saking hati nurani lan amal ibadah. Ternyata menungso urip teng alam dunya onten regine. Jangankan menungso, kewan mawon nggih onten regane. Contoh, semakin berat badane naik, semakin lemu bentuke, maka semakin larang regane. Contone kewan sapi. Semakin lemu badane, semakin gede berat badane, maka semakin larang regane. Berarti harganya sapi terletak di dagingnya. Semakin lemu, semakin awis regine. Betul. Tapi onten kewan boten nonten daginge, tapi larange ngukuli regane sapi. Contone manuk perkutut. Manuk perkutut langka daginge, tapi karena semakin gacor monine, maka semakin awis regine. Berarti hargane manuk perkutut tidak terletak di dagingnya, tapi terletak di suaranya. Kaya si ngomong, kaya si ngomong. Kewan mawon onten regane, lah nopo malih menungso. Ning regane menungso, regane batuk mergo ana ngilmune. Regane lati mergo ana kok lipene. Regane lati mergo ana zikire, regane ati mergo ana imane dumateng Gusti. Mula saking pun menika wonten pangandikan at-tafakkaru sa'atan khairu min alfiraqatin. Wong gelem mumet mikir sesaat lebih becik ketimbang salat sunnah 1000 rakaat. Lah panitia ngontenaken pengajian semeriah ini antuken desain niku nunggu datangnya mumpuni mawon 2 tahun setengah.
Lah menika Pak Haji rumin sampai mboten saged sare dinten niki ngantuk banget niku Pak Haji. Pak Haji rumin. Rumin apa rame? Kaji ramin. Sing kumise njlebet. Kaya tambang dadung sapi. Ngenteni mumpuni sampai sewengi dek boten sare dinten iki ngantuk banget Pak Kaji Ramin. Lah nunggu kok nganti rong tahun setengah. Dadi kawitanggane Pak Kaji Ramin meteng babaran nganti meteng maning. Ternyata menyiapkan pengajian hari ini panitia boten lagi ngarah pengaleman. Duke akan kula mumpuni sowan wonten Banjar Kertamriki adalah dalam rangka senajan jarang kepanggih tapi kok niate sami, maka nginjing teng akhirat dikumpulaken sareng-sareng teng swargi. Pak Lurah ora amin. Pak Lurah ingkang ngagem jas cemeng kan nggih. Ingkang sarunge petak. Hampir kula salah alamat nyomiki batin ke lurah apa penganten sunat. Nuwun sewu ya lur. Alhamdulillah sing ali-aline sekeong-keong. Dipun pirsani pasuryane Pak Lurah niku cerah tur semangat. Ora mung mergo telung periode wong uli tambahan jabatan. Moga-moga dipun paringi amanah berkah. Leres nggih Bu Camat. Oh, Bu Camat pun ngendikan, pengajian setelah pemilu niku ana sing berkah bahagia sampai terharu, tapi ana sing kalah nanggung malu nganti ndase ngelu. Loh, beda pilihan kan hal wajar. Leres Bu Camat. Yang terpenting kita menciptakan pemilu yang damai. Jangankan wong sekorap Indonesia lagi kelapa setundun mawon ra kembar kabeh. Ana sing kelapa kiring, kelapa dari, kelapa kopior, kelapa gabuk, para maning kelapa ngerbudeg. Niku kelapa. Beda pilihan niku hal wajar dening wingi tangga niku lo. Padahal suami istri niku hidup dalam satu atap rumah pemilu beda pilihan. Suaminya milih Prabroro. Istrinya milih Jangkar. Dalam ya karep-karepku. Niki saya inisialkan supaya panjenengan sing beda pilihan boten mawi surak-surak. Suaminya milih Prabroro, istrinya milih Jangkar. Nyatane alhamdulillah wingi sing wadon meteng maning. Beda pilihan niku hal wajar, mboten masalah. Cuma memang nggih ngapunten, pemilu teng Indonesia kawit biyen pun mboten wajar. Nyatane teng gene Banjar Kertatesi wonten sing gelem nampani amplop serangan fajar. Gumune sing surak-surak ya pinter nggone semaur. Lah nyong kan ora njaluk. Wong anu ijik-ijik teka ya tek tampani. Masa suka teki nang tengah bulak ana rejeki malah dito. Pancen leres niku amplop serangan fajar jenengan ora njaluk tapi udu rejeki. Halo. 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 Duit amplop serangan fajar bukan rejeki tapi duit setan. Duit setan. Duit setan. Karena amplop serangan fajar ditujukan adalah sebagai uang suap atau kategori uang sogokan. Napa niku uang suap? Napa niku duit sogokan? Contoh jenengan wis kagungan pilihan dewek. Wis mantep wong wis disolat istikharahi.
Lawis saking senenge ndek pilihan dhewek, tiba-tiba ana duit amplop serangan Fajar. Sing mau ne arep milih A, gara-gara calon pemimpin B maringi duit, akhirnya goyah pilihan yang jenengan. Maka duit serangan Fajar termasuk duit suap, termasuk duit sogokan. Paham ge? Padahal jeneng Nabi ngendika ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyogok lan sing disogok kabeh dua-duanya manggon nang neraka. Siki nyong tek takon. Bu, berarti uang duit amplop serangan Fajar niku termasuk duit suap napa sanes? Suap. Duit sogokan napa sanes? Sogokan. Berarti sing nyogok lan sing disogok dosa napa mboten? Mboten. Tekulang. Duit sogokan duit sogokan. Amplop serangan Fajar duit suap napa sanes? Suap. Duit sogokan napa sanes? Sogokan. Padahal kan dalile jelas ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyokok lan sing disogok dua-duanya nang neraka. Berarti sing nyokok lan sing disogok dosa napa mboten? Mboten. Lah ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyokok lan sing disogok ora dosa, tapi langsung mlebu neraka. Jelas. Wong lakoni dosa, esiana kesempatan kong lakoni tobat, diparingi kesempatan. Tapi sing nyokok lan sing disogok ora dijelasna dosa gede, tapi langsung mlebu neraka. Na'udzubillahi min. Mula kenging nopo jenengan nek nginjing malih kok ana pemilu, sementara yang jenengan duwe prinsip sing kuat, apa maning wuwuran-wuwuran lurah. Jenengan kudu duwe pondasi. Ngapunten nggih, anu pak mafia tukang bagini amplop wuwuran, bukan kula niki sok suci, tapi kula pun gadah pilihan kiambek. Ketimbang diwek nanyong, insya Allah nyong ya bisa mangan tanpa amplop kie, wong Gusti Allah maring nyong rezeki. Ketimbang diparingaken teng kula, sampekaken karo sing maring amplop, aja ditilep dewek. Wong nyong gena-gena ora gelem nampak, jenengan sing ditugas na maringi wuwuran malah ditilep dewek. Mulane nyong jenengan arep ora balekna ya terserah, tapi sing nyogok lan sing disogok mlebu neraka. Lah nyong ki wong waras. Esih kepengin mlebu swarga, dadi ki aku ora nampani amplop sakang panjenengan, tapi tulung sampekna karo sing maringi wuwuran. Ketimbang nyong ki wong sugih sing diwuwuri, pada-pada nyong esih napa BLT PKH. Tapi ngapurane niki sampek namaning karo sing maringi wuwuran ora usah diparingaken teng kula, tapi silakan diparingaken mawon karo cah-cah yatim, malah dongane bisa langsung tembus langit pitu. Ning disampekna salame kula kali calon pemimpinen jenengan, moga-moga calon pemimpinen jenengan ya hajate dijabah nang Gusti Allah. Kados niku malah bapake karo ngelap keringet ngucap, wis kadung go tuku sate. Maka nek pancen dereng ngertos lan dereng pirsa, panjenengan dangdang enggalo tobat. Ngesuk maning ana duit-duit wuwuran aja ditampani. Lah wong rejeki mumpuni mengko disit, nyong kan miki wis ngomong. Duit amplop serangan Fajar bukan rejeki, tapi duit setan. Padahal wong mangan barang haram entah sedidik apa maning akeh. Halo. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit
keslomot gesan. Tahu pirsa ngertos gesan napa mboten? Puntung rokok. Cara mereka puntung rokok napa? Tegesan. Sami nggih. Mangan barang haram entah setitik apa maning akeh, disengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keslomot tegesan mesti ana bekase. Mula nikilah kangge pangiling-iling kula piyambak lan kita sedanten. Kirane kok panjenengan kepingin kagungan putra-putri ingkang saleh-salehah, nggih monggo mados rizki ingkang halal ingkang thayyib, aja sampai ketetepan barang sing haram. Jangankan barang yang haram, yang syubhat sing remang-remang urung jelas ana jangan ti mlebet maring gone jero weteng, sebab ternyata in ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene apik, nandure elek ya tanduran panene bakal elek. Naudzubillahi min. Monggo ingkang tesi jumeneng kali lenggah mawon mboten napa-napa, Bu. Wah niki ngajine santai kok. Dalam senajan boten saged meriksani merongose mumpuni, sing penting kan jelas wantene. Ngaten nggih. Monggo saling ngapunten, cuaca sawek ekstrim sangat niki. Pinten-pinten dinten bentere luar biasa. Leres nggih Panda Ramil Bu Camat. Dados nggih monggo kali darduku mboten apa Bu Camat. Niku duku kali Kajar. Monggo produk saking Kabupaten Purbalingga piyambak. Lah niki Bu Camat mampun nyontoni lho antuke ngaos ken sing santai mawon. Jenengan semanten ugi sing boten saged kaparingan panggenan, monggo lungguh kemawon kanthi sekeca. Dalem wakili saking panitia nyuwun agunging pangapunten. Antuke menyiapkan segala sesuatunya nggih, sak jatosipun pun mantep lan lengkap. Tapi apalah daya tangan mamelu gunung, jebule sing rawuh niki melebihi kapasitas. Senajan boten keduman panggenan ikhlas nggih. Kepanasan ikhlas nggih. Nanti dileweran keringete mblopor celake, mudah-mudahan dadi melu mblopor dosane. Amin Allahumma. Ora keduman senek ikhlas. Jumeneng adek ikhlas. Tuku aci diwadahi gelas. Mangkat ngaji atine. Nah, kaya gue jadi backing vokal. Aja backing soda. Meneng-meneng melar. Tuku peci. Engko disi sabar. Jebule ket mau nang burine yang wis gatel. Pengin ngiringi. Tuku peci karo tuku pulas. Berkah ngaji awake lemu anake rolas. Salu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, niki kosidanya juga semangat. Pun kawit mulai jam pinten niki wau. Jam 8 subhanallah ya Allah niki karena semangat kula sawe rumin monggo. Nggih, 1 2 3 4 50an niku. Pinter nggone semaur, ora usah repot-repot tapi ditampani. Kula seneng nyawer santri. Niki santri nggih. Nggih santri tapi mandan tua setitik. Santri niku belajar mendawamkan sholawat. Ya mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Pak Bau, niki wanalaya semangat sangat Pak Bau. Berarti teng wanalaya biasa ngajine sekedap nopo dangu. Sekedap. Niki tapi kulo sumerep jenengan niku kipas-kipasan kulo jan ora tega lho Bu. Jadi ngajinya rasa suwe-suwe. Dalam sing suwe sekedap jeneng ngatur-ngaturnya melu bayari apa ora?
dadi melurunan. Melurunan. Ya Allah, dadi ki judule nyong kiai urunan. Melas relok temen, ya Allah. Ya moga-moga sing barokah. Ya wis milih ngajine badhe sekedap napa dangu? Sedalan napa suwe? Sebentar apa lama? Wong wanalaya ki nantang perkara. Ukurane dangu teng wanalaya pinten jam? Jamitan? Ya sing manusiawi. Kula mangkene iki minggat jam sedasa. Berarti mangke mandhape jam pinten? Jam? Jam 2? Jam 2 sore? Ya Allah. Berarti salat dhuwure 2:30. Modele wong wanalaya. Ninggae jam sedasa mandhape jam kali. Berarti ngajine 4 jam. Ya Allah Pak Lurah, Bu Camat, Pak Daramil, berarti wong wanalaya ki wonge geragas-geragas. Ngajine 4 jam. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tansah beto manfaat maslahah barokah. Amin Allahumma. Pak Kaji Ramun, Ramun. Ana Ruman, Ana Ramin, Ana Ruman. Ya lo, senajan ka mboten Ruman nggih, tetep sing keduman. Ngapunten nggih Pak Haji. Sinten mangkene? Pak Haji Ramin. Wong salwangsul tindak gubuke kula mumpuni, ternyata kula kenderek sowan wonten Banjar Kerta mriki karena beliau pun paham. Senajan kula jenengan ora pada kenal, kula kali jenengan ora kenal. Jenengan teng kula nggih ora usah sok kenal. Ono ben seklebat mriksani nang YouTube ngakune kenal. Kenal niku kanca teng pesantren, sekamar, lajeng kanca SMP mbiyen sekolah, sederek caket. Tonggo caket niku jenenge kenal. Ono mbek seklebat mriksani nang YouTube. Jarene kenal, nanging senajan ora pada kenale, tapi niate kok sami-sami sae ngenjang tenggene akhirat akan dikumpulaken sarang-sarang teng suwargi. Amin Allahumma. Maka niki dasare tenggene kitab Majalisus Saniyah. Tenggene kitab Majalisus Saniyah dijelaskan kelak tenggene swarga, kula panjenengan sedaya sareng-sareng bakalan dikumpulaken, malah-malah onten jadwal harian untuk bersilaturahim. Pertama dinten Jumat, wayahe anak sowan tenggene tiang sepuh. Dinten Sabtu, wayahe tiang sepuh ingkang tindak tenggene putra-putrine. Lanjut dinten Ahad. Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah. Masa kul walahu Minggu. Dinten Ahad, wayahe santri sowan tenggene gurune. Dinten Senin gurune ingkang tindak tenggene santrine teng swargi niku. Maka senajan kula panjenengan sedaya boten saling kenal, tapi kok tujuan niate sami, maka nginjang teng swargi sareng-sareng dikumpulaken karo Kanjeng Nabi Allahumma. Kula titip pesen kali awak kula piyambak ugi kali masyarakat. Hari ini jenengan ngaos ngaji karo kiai sinten mawon, kiai model apa bae nang YouTube ana. Sing penting sing go nonton pulsa kuotane ya ana, betul. Tapi senajan jenengan seniki gampil nggone ngaji teng YouTube, aja nyepelekaken karo kiai kampung. Sebab wong niku kudu duwe guru, wong niku kudu duwe kiai, aja nyepelekna karo kiai kampung. Maaf, hari ini teng kota-kota besar nek sing ngisi pengajian kok titelnya tidak sarjana, titele mboten LC, mboten lulusan Kairo Mesir, ceramah nang kota kuwi ra payu. Saleh maaf, nun sewu. Senajan tenggene kitab Ta'limul Muta'alim, kula jenengan menika dipun paringi pirsa oleh kitab Ta'limul Muta'alim bilih kula jenengan antuke milih kiai, niku adalah hak prerogatif kita.
arep nitipaken putane teng pesantren pundi, kiai sinten, sing model nopo, niku estimasi waktu paling sekedap 2 bulan untuk memikirkan secara mateng. Walaupun milih kiai niku hak kita masing-masing, tapi ojo nyepelekaken karo kiai kampung. Maaf nun sewu, senajan jenengan saniki ngajine nang YouTube, kiai apa bae modele anak, kok bisa nglumantaraken panjenengan mlebet swarga? Nggih, subhanallah luar biasa. Tapi nek panjenengan boten gadah guru, ngajine mung sekedar nang YouTube, kok ngesuk nang akhirat bisa mlebu swarga? Kok nang swarga jenengan plampang plompong? Kenapa plampang plompong? Sepisan wifi-ne ora nyandak tekan surga. Yang kedua, nang surga langkah bakul pulsa. Bakul pulsane mlebu surga utawa neraka berung genah. Maka aja nyepelekaken karo kiai kampung. Maaf nun sewu. Pernah kula mangkat ngaji radi tersinggung. Jan-jane niate panitia nggih sae nyiapaken tamu undangan VIP ben boten campur kalih jamaah umum. Sae sangat. Mung ternyata tengah jeng panggunge kula dipun serati niku. Meja bupati ditulis piyambak, meja camat kiambek, meja dan ramil kiambek, meja kapolsek kiambek, meja lurah nggih kiambek. Giliran mejane Pak Kiai teng kampung didadosaken setunggal meja ditulis mak seretet tulisane kiai lokal. Dumeh ngundang mumpuni dai Asia, kemudian ditulislah kiai kampung kiai lokal. Kula jujur mau malah sing tersinggung. Kenapa kula tersinggung? Loh, kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat. Soale kula jenengan ngerti dongane wudu merga kiai lokal, betul? Bisa maca turutan merga kiai lokal, leres. Kula pandhasdaya ngerti syariat Islam ya merga kiai nyong direwangi ngucap lokal. Padahal ngucap lokal tok pelit banget. Wonten apa, Bu? Nggih aman, nuwun sewu. Kersane niki mboten damel bingung masalah infak mangke. Kula tak damel chemistry fokus rumiyin. Masalah unjukan wedang siap matur mbanon sanget. Monggo pun bagi mawon lewat linking. Kersane kula mboten bingung. Soale anggere wonten tiyang slatah sliti mbok nun sewune kula ora sopan dan lain-lain, dados niki kula cek rumiyin. Aman nggih pun, Bu? Jen, ini kita kan apa tadi kelalenyong lah. Oh iya, kita ngerti dongane wudu merga kiai, bisa maca turutan merga kiai, ngertos syariate Islam merga kiai, bisa ngamalne Al-Quran merga kiai, sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Lah buktinya toh pirsani mawon sarunge Pak Haji Saryin sarung siji-siji ini penganti ngepir ngelentung linting mentul-mentul kayak sok beker motor banget ini ngora dedut nggo tuku sarung. Memang leres amplope kula lebih gede ketimbang amplope Pak Haji Saryin, tapi segede-gedene amplope mumpuni nek masalah donga lawi ampuh dongane pake Haji Saryin ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Gede tuan datang di perintah kon keprok bareng nih gue ajanya pelegakan karo kiai kampung. Senajan kadang-kadang kiai kampung ngapunten antuke ngujudaken selamatan kenduri ni sambang dalan ki sambang dalan sing jelanggrung nang perapatan Alpa TK. Ternyata kiai kampung kagungan sifat asyhadur ruh. Saya ulang, kiai kampung kagungan sifat asyhadur ruh, dongane gampang nyambung teng Gusti Allah. Kenapa dongane kiai kampung gampang nyambung teng Gusti Allah? Sebab antuke mucal ngaos mboten ngarep-arep bisyarah bebungah. Mboten ngarep-arep kepingin terkenal, ora kepingin di syuting nang YouTuber, ora kepingin nganggo sarung BHS 3.500.000. Mboten kersa mangkat ngaji mucal ngaos karo numpak Pajero, mboten kersa. Ngono ora duwe.
Yai kampung kagungan sifat asyhadur ruh. Karena kebahagiaan seorang kiai kampung asal masyarakatnya tindak sholat jamaah, kerso rutinan, kerso muslimatan, kerso fatayatan, kerso derek selapanan, niku kebahagiaan seorang kiai begitu luar biasa. Leres Pak Kiai Sariin, leres Kaji Ramin, leres niki kula ngucap Kaji Ramin. Nggih, mbok salamaning malah. Nang sewu nggih Pak Kaji, ya Allah. Pak Kaji dereng sare istirahat rin mboten napa-napa. Matur nuwun nggih Pak Kaji. Pak Kaji pun ngendikan bolak-balik tindak gubuke mumpuni cerita ngene kula mandan kerasan. Nek nglamar mumpuni teng mriku karo dahar pecel. Nang sebelah Blumbang. Terus rasane seneng banget. Matur nuwun Pak Kaji Ramin. Niki ngenjane nek kula barang gawe sing tak undang Kaji Ramin. Jenengan ora tak undang, Bu, mbok ngentek-ngentek nang kana. Kuyonan-kuyonan, Bu. Shalawat 'ala Nabi Muhammad. Maka senajan jasate ora tau kumpul tapi kok niate sami nginjing sarang-sarang dikumpulaken teng swargi, tapi senajan teng dunya niki jasate kumpul tapi niate benten teng akhirat ruweh mboten mungkin tepung. Halo. Kula ulang. Walaupun teng dunya niki jasate kumpul tapi niate berbeda, maka teng akhirat ruweh mboten mungkin ketemu. Contone sinten? Fir'aun karo bojone. Fir'aun kali bojone teng akhirat ruweh mboten mungkin kepethuk. Istrinya manggon teng sorga, Fir'aun manggon teng neraka, dadi ruweh ora mungkin ketemu. Kok bisa seperti itu? Fir'aun iku wong kafir durhaka durjana, tapi punya istri sholihahnya luar biasa. Siti Asiyah namanya. Siti A. Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asiyah niku bojone Fir'aun. Ternyata Siti Asiyah niku bojone Fir'aun, Fir'aune wong kafir, tapi Siti Asiyah lesane seneng dikir. Terus mengesahkan asmane Gusti Allah. Satu ketika rambute remane Siti Asiyah lagi disisiri kali pembantune. Lah sisire niku terbuat saking kuningan. Mboten sengaja kersane Gusti Allah pembantune niku nibokaken sisir. Tiba teng lantai mak klunting mandan banter nggone moni. Ternyata Siti Asiyah kaget dados ngucap tasbih. Subhanallah. Dasare wong seneng zikir kaget ana ya sing diucap asmane Gusti. Beda karo wong ora biasa zikir, ora seneng salat, ora biasa ngaji. Kesandung watu kaget ngucape kasar. Assalamualaikum. Lanyalanyae lambene nyoyan areme, Bu. Wonten Bu Camat, wonten Pak Dan Ramil, wonten Bu Nyai, Pak Kyai kon kasar anareme. Wong esinom ya mur baute si kenceng. Ternyata gara-gara Siti Asiyah ngucap tasbih, pembantune kaget mlapor nateng majikane. Ngene iku majikan lanang jenenge Fir'aun. Gara-gara laporane pembantune, ternyata Fir'aun murka besar. Akhirnya istrinya sendiri ngene iku Siti Asiyah dihukum teng Fir'aun dengan cara direbus, digodhog teng panci. Tapi senajan direbus digodhog teng panci, tetap lesane Siti Asiyah ngucap dikire asmane Gusti. Sing kita kepingin ini kan duwe keluarga ya suaminya soleh, istrinya soleha. Kan ngaten nggih, Bu? Tapi ya jangankan kita wong awam, keluarga Nabi mawon keluargane diuji teng Gusti Allah. Onten keluargane Nabi suaminya soleh, istrinya durhaka. Contohnya Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Lut alaihissalam, suaminya soleh tapi istrinya durhaka. Yang istrinya soleha suaminya durhaka, keluargane Fir'aun. Fir'aune wong durhaka tapi istrinya solehanya luar biasa.
sing kita kepingini duwe keluarga suami sing soleh, istrinya solehah, kaya dene keluargane Nabi Ibrahim alaihi salam. Suaminya soleh, istrinya solehah. Bu, jenengan menawi diken milih, kira-kira arep milih dadi keluargane Nabi Nuh kaya keluargane Firaun napa keluargane Ibrahim? Temenan. Tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pripun lanjut mboten? Bojone papat ora masalah. Nekat-nekat banget wong wadon mana layak. Loh, tenang saja. Nabi Ibrahim bojone papat bukan karena nafsu, tapi karena perintah saking ngarsane Gusti. Loh, panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istrinya lebih dari 9 niku bukan karena nafsu tapi karena perintah saking ngarsane Gusti Allah. Bukti nyata, istri ke-11-nya Kanjeng Nabi namanya Siti Saudah. Siti Saudah niki putrine Raja Somalia, kulite ireng guys. Ya lo yang ngomong ireng kok ibu nenggu-nenggu guyung ngenyek banget ya Allah. Tak deleng panceng mau wadon kene kulite glowing-glowing. Ini kulit-kulit skincare-an niki. Giliran deleng mau lanang. Ya Allah. Oh bungut-bungut kelewus kabeh. Oh tenang saja Pak, wong ireng asalkan iman karo Gusti Allah dibelani teng Kanjeng Nabi. Bukti nyata teng kitab Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8 Kanjeng Nabi ngendikaken, ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Nyatane wong ireng akeh keunggulane sepisan, keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores, ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng dhe kunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng, berkudanan ya jek ireng. Tapi asal iman karo Gusti Allah, wong kulite ireng dibelani karo Kanjeng. Demikian pula Siti Saudah, memang putri Raja Somalia kulite ireng, tapi imannya begitu luar biasa karo Gusti Allah, sehingga Kanjeng Nabi diutus diperintah kalian Allah untuk menikahi Siti Saudah. Padahal Siti Saudah wekdal dinikah teng Kanjeng Nabi statusnya wis randa tua guys, alias wis murag. Murak niku kaya tanduran aja no wis kur kari gerantingane trok bu, jan wis monopos. Tapi kok dini kateng Kanjeng Nabi enggih, karena ternyata sampai wafatnya Kanjeng Nabi, wafatnya Siti Saudah, tidak ada satu keturunan pun dari Kanjeng Nabi lan Siti Saudah, karena bukan karena nafsu tapi karena perintah saking ngarsane Gusti. Demikian Nabi Ibrahim alaihissalam, karone sekawan bukan karena nafsu tapi karena perintah saking ngarsane Allah. Istri pertama namanya Siti Sarah. Siti Sarah niku dari suku Babilonia. Gede dhuwur, lencir kuning, irunge bangir, mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kaya mumpuni. Ngene sorak-sorak ora terima banget yo. Saking cantiknya Siti Sarah, dinikah oleh Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim usianya 36 tahun. Memang terkenal suku Babilonia niku, bola matane niku sampai biru. Cantik-cantik banget niku suku Babilonia, termasuk Siti Sarah. Bola matane sampai warnane biru, pada karang wadon wanalaya. Kene kan wong wadon wanalaya, bola matane ijo nek weruh duit. Lah berarti kan beda tipis, karena biru kene ijo. Tapi ternyata Siti Sarah dinikah teng Nabi Ibrahim alaihissalam sampai puluhan tahun ora hamil-hamil, ora meteng-meteng bu. Oleh tanggane mbok padha ngrasani kabeh, jebule Pak Lurah wong rasan-rasan ora nung Banjar Kertatok.
istrinya Nabi Ibrahim mawon dirasani apa maning nanggone wanalaya kene umai mon caket-caketan kados niki apa temung tembok nanti ngentut besorani mantul. Kadang-kadang ya anape tangga perek ngomongnya nyelek utrak. Ngerti-ngerti anak kita tanggane wis puluhan tahun urung bojo-bojo ning ngomong ngrasani. Ih, perawan tua. Kaya sing ngomong. Itu perawan tua ya, ki perawan mepet. 28 tahun durung payu rabi. Apa nyong perawan tua, Bu? Ora masalah perawan tua, sing penting sugih. Guyonan Bu Camat. Lah, sombong karo wong sombong niku nilaine sedako. Niku pangandikan niku, sombong karo wong sing kelakuane sombong ge nilaine sedako. Kudu hadis memang pangandikan, tapi kan ki membentengi. Salu ala Nabi Muhammad. Bareng wis payu rabi sih dirasani maning. Jerene kuliahnya tekan sarjana orang bojo oleh karo bakulak lanteng subhanallah gue nganti kupu ping grumut ngerti bae dalamane ngarep payu apik temen ya ya Allah sing di grumut ya sing ngurung payu pancen. Niki salah satu galing saksi ngenjang tenggene akhirat sing sami pengaosan kok niate ikhlas, niate sae. Diku nganti kewan kupu ana panggung mixing kula cepeng kursi sing dilungguhi jenengan ngenjang tenggene swarga kanggo saksi amin Allahumma. Amin. Bareng wis payu rabi, urung-urung duwe anak ya sih dirasani maning. Bocah puluhan tahun ora meteng-meteng. Ketenger ge sing lanang ora urip. Bareng wis meteng duwe anak, sih dirasani maning bayi nembe lahir be digosipi. Ih, dene lambene ora mirip ramane ya. Tapi malah mirip lurah Banjar Kertas ya. Wong rasan-rasan terkadang pancen ora kerasa. Ora kerasane kepripun gone salat jamaah wis dilakoni, puasa Ramadan ra ketinggalan, sunah yo rajin. Tapi terkadang ngrasani wong niku dosa ora krasa, dosa ora. Ayo salu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Anu Pak Daramil kawit lagi batin. Ya Allah mumpuni bocah kolenjeh temen. Nang saya Pak Daramil bocah mat palura Pak Yai sajane. Kula wis diomongi teng calon bojone kula. Kono aja lenje-lenje Bu. Jane ya wis tak usahakna nyong mandan ngurangi sedidik kaya gue lah. Tapi kadar urung bojo iki dadi kita pol-pol lagi. Aja ngomong karo calone nyong. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya tak kontok nyong genah nak karo sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma. Jasate kumpul tapi niatnya berbeda. Oh, onje matur Mbah Nun sangat iklan mali. Ongge saking sinten iki? Ongge saking Ibu Nur Khalifah. Saking pundi Ibu niki? Wanalaya mawon alhamdulillah matur Mbah Nun sangat Ibu. Oh, selfie dulu ya, Ama. Kowe Bu. Arep selfie kudu dadak gawe buket. Ya lo nganti gemeter bener kali panggi monggo-monggo. Alhamdulillah mater Mbak Nun sangat ya lo rasane diwehi coklat. Kenapa diparingi coklat? Karena cocok dan memikat. Mater Mbak Nun sangat Ibu ya Allah. Nyong janis niat mandan ngurangi ora lenje malah jan. Mater Mbak Nun sangat niki untung sing maringi. Dalam-dalam. Iya Allah nyong ora pernah lawak Bu.
dikelana nyon ceramah ngelawak boten. Niki kabeh karena memang saking tiktoke kula kali jamaah dadi rasane meriweni matur manan sangat saking Bu Nur Khalifah saking wanalaya mawon insyaallah nggone dimut mengko bar magrib. Saleh sabek derek priatin niki insyaallah sabek puasa dinane udu puasa Senin Kemis anu puasa calon pengantin. Salu ala Nabi Muhammad. Kita kan apa ya jadi kelalen nyong lah. Oh iya. Jasate kumpul tapi niate benten tenggene akhirat ruhnya boten mungkin tepung. Mula kei nopo niki menjelang dan akan menyambut bulan suci Ramadan. Wingi Rajab mpun nandur. Syakban niki lagi nyiram. Maka ngesuk Ramadan bisa panen Allahumma. Nyirame dengan cara bagaimana sing ora duwe salah sing duwe salah padan njaluk ngapura. Kenapa kudu njaluk ngapura rumiyin? Supaya antuke salat, antuke puasa, ibadah individu gampil ditampi teng Gusti Allah, maka urusan dengan hak Adam harus terselesaikan terlebih dahulu. Mulane teng daerah Karsidenan Kedu, Magelang, Purworejo, Wonosobo sampai teng Temanggung onten adat yang namanya punggahan. Mereka onten punggahan mboten? Mboten onten. Punggahan niku adalah acara selamatan kenduri kumpul didongani Pak Kiai ana ing masjid utawi langgar musala ketika badhe malam 1 Ramadan. Niku cara tenggene kula punggahan. Mriki mboten onten? Onten mriki nek sadranan. Sadranan berarti Syakban. Syakban niki sak sampune Rajab. Sakjane nggih sami niki sadran, sadrane pas akhir. Tapi menjelang tanggal 1 Ramadan. Nggone punggahan mandan unik daerah Temanggung khususnya daerah Kecamatan Ngadirejo Parakan ternyata teng mriko nggone punggahan ken beto daharan jenenge kue apem. Apem cara mriki napa? Apem niko sing anu metutuk-metutuk niko. Metutuk-metutuk. Metutuk-metutuk ya. Ya pokoknya nikulah kue apem. Kenapa kok damel kue apem? Ternyata Wali Songo anggene pun paring pirso beto Islam tenggene Pulau Jawa niku ngangge bahasa yang begitu indah. Tenggene sadra narep mlebet Ramadan ken jaluk ngapura dengan cara selamatan gawa kue apem. Apem niki jebule asal kata saking bahasa Arabiah, asal makna saking afwan. Berhubung wong Jawa susah lesane ngucap afwan dadi afem. Akhire malik-malik tenggene daerah Jawa Tengah diwastani apem. Dadi artine bulan sadran sakderenge mlebet Ramadan kon pada apem-apeman. Kon pada ngafwan-ngafwanan, kon pada njaluk ngapura-ngapuranan. Sebab nopo urip kita bermasyarakat onten nopo mawon mesti sing tulung pertama niku tanggane. Leres Bu. Soale memuliakan tetangga taruhane iman. Halo. Kula ulangi, ternyata mulia ke tonggo niku taruhane mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarohu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah memuliakan tetangganya. Maka nasalah borana nasalah niki sadran kon pada ngapura ngapuranan. Dengan cara wong lagi maaf-maaf maring kamar mandi onten adabe. Metu kamar mandi ana dongane. Manjing omah onten dongane, metu saka ngomah ana adabe, rumah tangganan ana ngilmune. Nganti tilik tanggane sakit ben nganggo adab. Maka mumpung niki bulane bulan sadran, kirane tanggane sakit jenengan gone tilik ben nganggo aturan. Tanggene kitab Majalisus Tsaniyah dijelasaken adab tilik tangga sakit. Pertama, mendoakan supaya cepet mari. Cepat ma,
Cepet mak, mantun. Ora kiai ora basa. Lang. Kula panjenengan sedaya tilik wong gerah, tilik wong sakit dongakaken supaya cepet mak. Mari. Sing tua aja basa karo sing enom. Kan kudune sing enom basa karo sing sepuh, sebab mantun karo mari niku sak sae. Nang arep dewek banter salah. Dongakaken supaya cepet sembuh. Hari ini kita masyarakat salah kaprah. Tilik wong mriyang kudu adol kasur disit. Selangger tilik wong mriyang ora nyangking, tilik wong mriyang ora ngamplop mesti ni tanggane ngrasani. Jangankan tanggane wong sing mriyang ditiliki sing tilik ora nyangking be sing mriyang ngrasani. Ya Rahman. Wong mriyang ngrasani jebul ora karo-karoan kaya ya Allah. Ngadeg sedih ladeng kule kenceng kempole manteng ya Allah ngadeg sedih labe kaya gara kongang ya Allah ya Rahman labe pernah nyong meriang kok kae Bu Camat karo Pak Lurah gelem tilik nyong alhamdulillah ya Allah pernah mau Bu Camat tilik nyong kok bukaji puji nyangking buntelan kresek. Jajal langgar camat tilik wong meriang kue buntelan ini siapa deneng melenos. Barang ditiliki, niki mbah gula kopi teh. Ya Rahman, jere camat PNS tapi ora pengertian. Wong yang meriangnya ben meriang setruk melakon medang kopi. Tapi pernah kayak mau lurah Banjar Kerta orang nyangking tapi ngamplop. Jajal telung periode nek ngamplop wong meriang isine pira cah ke diboek amplop. Diboek nang putune. Niki mbah 20.000 ya. Serene dadi lurah bengkoke amba. Ketilik wong mriyang 20.000 jebule dadi lurah melarat ya. Gara-gara nikula akhire wong mriyang kudu tilik mriyang kudu ado lentuk disit. Soale genangger tilik ora nyangking dirasani. Tilik wong mriyang malah digosipi. Ah tapi nggih, ngesuk nek tilik wong mriyang ora nyangking aja ngucape ora apa-apa ora nyangking jere mumpuni ora apa-apa ya aja. Wong nyampe nang kitab Majelis Tsania udah nyong sing ngomong Pak Lurah niku anu nyong nyampe natrok. Kenapa tilik wong mriyang anjurane ken dongakaken cukup ken sembuh kemawon? Syukur ya ana barang-barang oleh-oleh lah bebungah digawat dicangking. Tapi ndongakaken cepat sembuh karena ternyata wong lagi mriyang kerawan 4 malaikat. Malaikat yang pertama diutuskan mencabut cahaya pas suryane. Itulah kenapa wong mriyang wajahe Bu. Nyong direwangi ucap cet Bu. Ucap cet tok pe pelit jering ajring nganti jam 2. Nyong direwangi ulang. Malaikat diutus kalian Allah mencabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wajahe Bu. Yang kedua malaikat diutus nyabut daya kekuatannya. Itulah kenapa wong mriyang badane lem. Yang ketiga malaikat diutus mencabut indera perasane. Itulah kenapa wong mriyang ora doyan mah. Ngerti-ngerti mriyang ora doyan mangan lagi waras ora nasi nawani panganan. Bareng mriyang KBKB nawani sate ya. Arep mangan sate ya. Apa sing kemenek dilek sing ana kokoe ya, gule mangan gule ya. Ya, apa tetuna soto Bancar kana ya. Ya, apa anu kae mangan klengkeng buah ya, sing anu daging tok ya. Nyontok cek engko tak cecet nanang nyong ya. Lagi waras. Langka sing nawani panganan. Bareng mriyang KBKB nawak-nawakna jarat diucet-cet nambarangan. Karena ternyata malaikat nyabut indra prasane diutus teng Gusti
Tapi sing paling istimewa bagi manusia yang keadaannya beriman, ahli sholat jamaah, sholat ora ketinggalan, kelakuane sae ketika lagi sakit kok tambah qanaah, nerima ing pandum, diuji sakit kok sabar, malah justru malaikat nomor sekawan paling istimewa diutus teng Gusti Allah kene nyabut segala dosa-dosane. Amin Allahumma. Bu, dicabut dosa-dosane seneng mboten? Seneng, tapi kan mriyang. Mestine wong mriyang arep ngemek banyu wudu berasane gigil minggring-minggring. Betul. Ibaratnya jenengan tuku TV mereke sungsang. Lah, kan kuwi TV ora dadi sponsor pengajian dinten iki nggih anu Pak Haji Ramin. Kan sponsor niki bos-bos bakul kasur. Warga Wanalaya Masjid Al Barokah, dadi aku merek TV ora kena disebut wong dadi sponsor ora. Milunu-runu ora kon disebut merek TV sungsang. Tipis banget modele, gedene 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat apa mboten? Tuku sofa regane 14 juta niki. Tapi dijagongi bokonge wudunen. Nikmat apa mboten? Mboten. Mestine wong mriyang sing kadane iman karo Gusti Allah senajan dosane dicabut wong kadane sakit, mestine salate kurang tumakninah, salate dadi kurang khusyuk mergo kedalane sakit. Maka yang iman kali Gusti Allah diuji sakit kok sabar, tapi dheweke ikhtiar kepingin mantun kepingin sembuh, maka Gusti Allah ngutus 4 malaikate malih ken mangsulaken sing dadi hak wong kuwi mau. Diwangsulaken cahaya pasuryane nek wajahe pun mulai abang, cara Cilacap diwastani beger. Cara mriki napa? Sami nggih. Purbalingga nate si serumpun karo wong Cilacap Banyumasan dadi basane ngapak beger. Nek wis beger, Gusti Allah ngutus malaikat nomor 2 mangsulaken daya kekuatane, ngadeke wis jejeg, wis mandan bisa mlaku. Cara Cilacap nek wis beger terus bergas. Sami. Beger bergas, malaikat yang ketiga diutus mangsulaken indra perasane, nek wis mandan waras biasane mangane gregas. Cara Cilacap diarani kemaruk. Sami. Dan paling istimewa nomor 4, malaikat ora diperintah-perintah, nanti malaikate protes, ya Allah dene ora diperintah dhewekan. Dan ngapa sih lah nyokane kel dosane wong sing iman ki mau. Sing iman iki diuji sakit kali panjenengan, ternyata kok malah tambah imane. Dados niki dosane kepripun duh Gusti? Ya kuwi dosane aja dibalekna. Pada-pada wis mriyange mari, tapi dosa-dosane ngono, buang sing aduh maring tengah segoro. Oh nggih, senika dawuh, dawuh, dawuh Gusti tenanan, malaikate mabur maring tengah segara, buang dosa-dosane wong sing iman. Itulah kenapa air laut rasane. Tapi udah banyu dosa mboten. Niku romantisnya Gusti Allah menciptakan air laut rasane asin untuk menetralisir supaya kewan-kewan sing mati tenggene laut mboten nguap, dados tidak mencemari kehidupan sing teng daratan. Seromantis niku Gusti Allah. Anu niki jam pinten? Kan ngajine sampai jam 2 sore kan. Kula kemutan mau dititipi pesan kali Kaji Ramin. Niki wonten titipan amanah saking panitia, sebab amanah Forkom Pincam Pak Lurah lan sedaya masyarakat niki dalam izin nyampaikan amanah nggih Pak nggih. Nggih Bu nggih. Begini amanahnya. Mumpuni wede kaya surat cinta. Kaji Ramin pinter nggone gawe niki. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen nggih? Kabar baiknya kami telah menunggu dengan sabar kedatangan Mbak Mumpuni di Masjid Al Barokah Wanalaya, dan sudah kami siapkan berupa hotel yang bagus, daharan kelangenane Mbak Mumpuni, sayur gandul sing dirawis campur kecombrang sing mandan klenyis. Ya Allah, matur nuwun Pak Haji Ramin. Ternyata memang Bu Haji Ramin mau nyiapaken masakan pun kawit lau dalung nggih mboten sare kados Pak Haji Ramin.
disiap-siapaken kabeh sedaya. Tapi ngapunten Pak Haji, niki ngene mam nyicipi darane panjenengan badhe magrib, dados mboten usah repot-repot dibungkus mawon mboten wonten. Guyonan Pak Haji, guyonan. Ya lo dadi kaya ikut celamitan banget sih. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi. Usah planet mana tuh merewangi? Merewangi kemaslahatan Masjid Al Barokah, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Seratane kados niku, cuma kebablasan gone moco. Ngapunten sangat sepindah panjang rawuh ta mriki silaturahim. Kaping kalipun adalah pengosan akbar nyambut datangnya bulan suci Ramadan, dan yang ketiga adalah diajak untuk bersedekah sareng-sareng. Kinten-kinten diajak sedekah ikhlas napa mboten? Saestu? Tapi kula suwun, antuke sedekah nderek Kanjeng Nabi mastatotum. Saya ulang, mastatotum, sesuai kemampuan. Sodako niku sesuai kemampuan. Singkirane sugih nggone sodako ya umume wong sugih. Motore tumpakane pecik, ali-aline sekeyong-keyong, gelange nganti tekan sikut dinggo kabeh, kalung dawane tekan budel. Masa sedekah nggo masjid mung 2000 kan isin karo wudele. Ulakan kula pun matur mangke niki nderek Kanjeng Nabi, mastatotum, ngukur kemampuan menurute tukang tandur 10.000 ya wis banter. Betul, Bu? Tapi sing sugi ya masa ngjerene sugi lha niku buka aja gelang tekan sikut, ya Allah. Bukaji ya Allah. Pating krimping mergano keroncong. Ya Allah jano, kanan kiri tinggo kabeh. Wingi Bukaji Ramin kan tindak juga melu tenggene kula. Kan wone Bukaji Ramin astone kanan kiri nggih gelangan kabeh kados jenengan, Bu. Lah tapi wau kula kepanggi Pak Lurah kali Bukaji Ramin antuke gelangan mung asto sebelah truk. Jebule jere wingi nembe didol gua akan anggap mumpuni iki kuwi. Mulane niki antuke sedekah teng masjid mastatotum sesuai kemampuan. Lah niki kotak infake pun siap napa dereng? Nggih, naik satu kotak infak teng panggung mriki harus dimulai dulu dari saya. Kenapa harus saya yang memulai? Ya iya, konyo nek ora melu sedekah dikira ustaz ajar koni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Monggo Pak Bau pinarak mriki teng inggil. Niki sing badhe maringi nyemplungaken harta niku asistene kula Pak Bau. Walaupun sing nyemplungaken duit teng kotak infak niku asistene nyong, tapi kan duite duite nyong. Makane awake ngerti dhisik. Nggih, sami-sami Pak Bau, monggo persiapan. Kok disit anu ngrogosak dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk gampang nek ketemu disarutang. Monggo bapak-bapak ngrogosak kathok. Pak Lurah sarungan ra kathokan ya. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia keluarga besar jamaah Masjid Al Barokah ngaturaken agunging panuwun. Kanthi janjinipun Allah kali piantun-piantun ingkang reman sedekah, Gusti Allah ngendikaaken, masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Tiang sodako niku digambarakan oleh Allah nandur wiji siji tukule pitu, bareng pun tukul pitu maka setiap tangkainya cabangnya 100, 100 ping pitu sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha, Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala kagem piantun-piantun sing padha senang sedekah. Allahumma hari ini panjenengan sedekah arupi yatra arta duit
Senajan panjenengan tuke sedekah bentuke arto, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten mesti berupa duit, tapi saged digantos dengan badane sehat. Sehate walafiat, putra-putri saleh-salihah, keluargane padha rajin ibadah, keluargane adem ayem tentrem, karirnya bagus, usahanya lancar. Niku adalah ganti saking panjang remen sedekah nggo nolak bala narik rezeki, rezeki kang beto manfaat barokah. Amin. Allahumma. Lanjut nggih, Bu? Sampai jam 2 sore. Ibune kuat. Sampai jam 2 sore kuat. Bapake sanggup. Oh, bapake sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Tilik wong sakit dongakaken supaya cepet sem. Yang kedua jari kitab Majalis Tsaniyah, tilik wong sakit ngasih motivasi kepada sanak family, keluarga, ahli waris. Sing sabar ya Sartina. Jenengan jan ya Allah, dadi mantu kok gemati banget karo mertua. Insya Allah tuli bisa ngangkat derajatnya jenengan. Kena iya jenengan ngrumati wong tua kudu sing sabar dawa ususe. Kena tambah tua tambah rewel. Wong angger tambah tua tambah bawel. Nanti jalan gue ngrumati aja karo ngomel-ngomel ya Bu Sartina. Sing sabar ngrumat-ngrumat bocah cilik rewel sing nyenengi. Bocah rewel nangis biang ngucap mana giginya. Mana giginya. Bareng bocah nyengir gawe ati adem. Tapi ngrumati wong tua rewel, mana giginya? Mana giginya? Bareng nyengir wong sewana laya bubar kabeh. Anggone nyengir kembar karo mak lampir. Tilik wong sakit ngasih motivasi, sing sabar engko tilik rejekine kepenak. Kena iya wong ngrumati wong tua, nembe mriyang wetenge lara, jare njaluk digawe maringi gedhe. Nembe mumet langsung njaluk digawe rumah sakit. Ya ora masalah tulih, insyaallah nek bisa mulyak nawong ta bisa mulyan dunya akhirate. Amin Allahumma. Saleh kena wong tua orang ngarep-arep bandane anak. Bareng tambah sepuh, wong tua mboten ngarep-arep derajat pangkate anak. Jebule wong tua siji bisa ngrumati anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Laras. Betul. Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Modele wong wanalaya. Ya pas be karo lagune, ana maning modele wong Purbalingga. Lanang wadon pada kakian reka. Kakine ninine pamane uane anune dawa ya nu sabare ngrumati wong tua kudu sing sabar. Maaf dong sewu tiang sepuh nusang jempalit gone gedek na anak sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegeratus keringet banting tulang setengah mati wong tua ngomongi ke sekolah sing pinter ya nduk bapak kewis gone nyambut gawe dinan-dinan mikuli kasur dinan-dinan ngelus-ngelus kelenteng. Nah nek kowe nggone sekolah sing pinter, ngajine sing bener, bocah semur, itu kan udah kewajiban orang tua, Ayah. Apa ora kesayat-sayat atine wong tua? Apa rasane ora kesilet-silet atine wong tua? Kaya kowe be kadang-kadang dibrentah tuku kemiri, bocah mendelik-mendelik. Eca maring warung tuku kemiri, ge duwite, biyonge direwangi masak ya, Nduk. Boceng jawab, perintah-perintah maning. Untuk lombok saya itu kemiri. Pokoknya perintah tadi siji. Dahlah perintah. Anak bocah kere kayak gue. Anak. Mangkat bocah ya. Lagi sekolah jerene ya Allah. Senang kene sing lagi sekolah sing tadi bocah soleh-soleh. Allahumma. Senangnya seorang ibu disilet orang kerasa lara. Babar nganti ping rolas ora kerasa lara padahal babaran tarone nyawa. Kenapa nganti babaran tarone nyawa ora kerasa lara? Karena yang paling sakit menurut seorang ibu ketika disentak nang anake, disenggrang nang anake, diplorokin nang anak. Sakitnya kayak dinarap kiamat.
Betul. Disenggerang tok nang anak, ya Allah. Rasane wong tok merinat banget. Wong diperintah tuku lombok kok mendelik-mendelik, perintah-perintah maning. Yunge semar, ya Allah, ya Rahman. Dua anak dene model kaya gue temen, ya. Orang rumang sani kenggone dadi anak. Sangang wulan 10 dina pating pendusu lang jerawateng. Apa maning aki metenge kue, ya Allah. Ngidam jaluke macem-macem. Musim rambutan orang jaluk rambutan. Sang awengin jaluke kelapan nom. Isuk-isuk jajane pentol. Barang lahir modele kaya kue, ya Allah, ya Rahman. Nek patut tak lebok namaning kue bojah. Apa maning lagi babar nak kue, ya Allah. Meteng bulan tua berasane ra karu-karuan. Turu miring ora kepenak melumah rasane pegah kemurep ora dadi. Langgar metengane turu karo kemurep ya kasure kudu dibolongi disit. Aku mikir tekan semono ya ora lah. Apa maning metenge kue bulane tua, babaran taruane nyawa, keringat air mata nyampur dadi siji kene nggone ngeden besek kuat tenaga bapak pun nggone takon wis metu apa urung. Metu apa urung, metu nangel, lan undase gegeden. Mulai senajan gue dadi anak pinter sundul langit bisa ngeraji angin, gantengnya kayak Gatot Kaca, otot kawat balung wesi, nganti sikute bepetel, karose bantalan ril sepur. Tapi kok nganti wani nyenggerang tiang sepue, gawe merina atine seorang ibu, nganti tumetesing elue banyune seorang ibu, maka kue bocah ora pantes ngambung mambuning swarga. Na'udzubillahi min. Ya maaf-maaf, senajan kadang wong tua ya ana salahe. Kadang ya ana masalah karo anak, ora kabeh wong tua bener. Tapi ngapunten maaf, jenenge tiang sepuh niku pusaka. Cara Cilacap, wong tua niku adalah panembahan. Lah kok malah ana wong sukses ngucap kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Sombong amat. Dikirane lahir kang wit gedang apa? Sombong amat mau ngucap kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Dumemian ora uli bagian warisan akeh. Maaf-maaf, warisan niku dudu bentuke banda. Niki sing badhe kula sebataken. Tilik wong sakit ngrumati wong tua wis sepuh kok meriang tua. Maka aja ditunggu warisane, tapi ditunggu wasiate. Kadang-kadang bakaku ngambekane klokor-klokor anak lanang nyapna sertifikat. Kakak ngucap, ya Allah, ya Rahman. Kaya demen menganggar wis tua jebul ya ora tirah nang anak maning, ya Allah. Mulanya kenyang, asar-asarnya kok gini. Ambekan wis rapati suwe kaya, ya Allah. Ini untuk bagi bagiannya bocah. Kaya tanah nang sebelah Masjid Al-Barokah. Sebelah pekarangane kaji ramin. Kae bagiane ku anak barep si nomor siji. Si nomor loro uli sawah nang sebelahe bengkoke lurae. Nah, si nomor telu bontot ragile bisa uli omahku setanah tanahe kene. Masing ragil malah gelem rumatinyong. Semantu-mantuku ya Allah, kalau ngurumati gue anak si nomor telu mulane bisa nganggoni umah kene. Nah ya wong angger isa kaya ya Allah. Angan iso ra kongang kaya ge. Ana ana pengajane mumpuni nang wana lah ya nyong ora bisa ngunjungi. Kapre ngunjungi nang omong nganggo katok angel banget dinggo. Ya boleh bisa nganggo katok angel dinggo. Nukatokan bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae ya. Ana wong tagi ngomong bangil malah diguyu kaya kowe. Jenengan guyu-guyu apa? Mirip-mirip penyunggone latihan suara kaki-kaki sekawit kelas umur 8 tahun, Bu. Mune latihan suara kaki-kaki ben dadak dikamplengi nang ramane. Jenyang kemutan bune dikamplengi nang ramangku. Lo ngerti-ngerti anake besi cilik payura bibe urung
melakukan tiru suara kaki-kaki. Tapi alhamdulillah gue dikampleng mien gue panen siki. Gue suara kaki-kaki belajar umur 8 tahun ya siki kepenak banget. Gue nirok-nirok nah kayak gue ya. Gue nih menganggar istua gue jadi inten-inteni warisan nih. Tapi ditunggu wasiat, genyong harap awe wasiat. Alhamdulillah, anak genyong telu sukses jadi wong kabeh. Langkah sing jadi cempek. Bare penyong sing nang anu Banjar Kerta. Alhamdulillah, bisa jadi lurah beping telu. Lakai sakno, kai sakno. Abang angger wis tuana kake nak lalenan. Si sukno kae bare penyong kae sukno ya. Kinyo orang anggopak yo ora apa-apa kenyunge tok-tok dadi biyung. Sukno kae bare penyong kae sukno. Ora apa-apa ngelurae tersinggung esuk ora dundang maning yo ora apa-apa. Tapi kaya alhamdulillah mereka anak barep kon priatin ya semua sekolahnya tekan sarjana alhamdulillah dipercaya nang masyarakat nganti ping telu kena gumune ya ora bosen-bosen padha ya berarti kan tanda kenyang wong tua nggone didik anak pada sukses sukno kae barep penyong kae. Nomor loro sing nang Medan alhamdulillah dadi sentara. Penenyong mbok ngus ngomong wong tangger ngomong angel ora usah dipaido. Nomor telu sing nang Jakarta alhamdulillah dadi bos rongsok. Pada-pada rongsok wong anu bose bisa lunga kajen gara-gara ngumpul-ngumpul nang rongsok. Kue anak kenyong bisa netelu sukses kabeh. Kue bocah ya pada senang puasa. Orang percaya takon karena sukno kae. Sepisan bocah ya puasa nyong ya melu muasa nih dina wetone lah kepremaning. Wong tora bisa meragati banda ya meragati ngilmu. Tak puasa nih bocah telu dina wetone. Sing kepindo bisa anak kenyong sukses alhamdulillah. Bar maghrib bocah siji tek hadiahi Fatihah ping 40 bocah siji tek hadiahi Fatihah semilai rokemani rokemin alhamdulillahi robbil alamin rokemani rokemin nah wong tak ngomongin angel aja dipaido minyong aginung ya lanya kaya mumpuni. Mestu ana rasane ora karu-karuan. Niku wasiat ana hati Fatihah ping 40 dina klairane bocah pedhi puasani. Niku wasiat. Aja tilik wong sakit malah baline dadi gosip. Wis tilik Sartina, iku wis Bu iya. Sartina wingi tak tiliki jebule nang omah wis langka. Wis teka mari rumah sakit. Akhire nyoso rombongan tilik mari rumah sakit ya Allah. Nah rumah sakit wis parah banget kok nebri yang kenapa kan lokor-lokor Bu. Nanggone ambekan wis direwangi karo kae lho alat bantu sapa kae jenenge anu batok sing nang cangkem kae lho Bu ya Allah. Kaya-kayane sih jan anu dideleng wis mlas relok banget lah. Kene wis ora kuat suwe kae. Kene ora dina setu ya minggu kae. Jenengan gue ya berarti umume nang kene ya kaya kue-kue. Padahal dongakna wong cepet mati mbok tenamung makruh tapi haram hukume suul adab namanya. Ternyata dongakaken wong cepet mati mboten namung makruh, haram hukume. Ora patut banget lan ora ilok. Ya kok melana lagu, ora ketemu prawane tak enteni. Jan lagu salah kaprah tapi yen ora ngerti kentang kimpule kowe saking ngendi kowe. Tapi bahasa kalimat lagu niku ora ketemu prawane tak enteni randane. Berarti kan ada dua opsi. Yang pertama ndongakaken suami istri ben cepet pegatan. Ora ketemu prawane tak enteni randane. Yang kedua berarti ndongakna sing lanang supaya cepet mati.
Padahal ndongakaken mung cepet mati mboten namung makruh tapi haram hukume. Inilah kenapa bulan Ramadan dalam maling mlebet tenggene sadran niki kula panjastu sadran artine ngapura ngapuranan ken sadar diri supaya nginjang ketika Ramadan nglakoni ibadah wajib pun saged kalaksanan kanthi gampil saale antuk kagungan hak Adam sampun terselesaikan ya sing utang ya sing dosa dan lain sebagainya kesane lek nglakoni ibadah kaparingan ijabah saking ngarsane Gusti Allah, anu pun jam pinten niki jam pinten. Lah niki sing nangis anu sing bekir kuwi alarm niku. Ten apa-apa Bu, jenenge laring e kados niku, aman. Sing penting tiang sepe gercep matur nuwun Ibu. Ya Allah balone nganti pecah. Nggih mboten apa-apa kersane lare. Anu niki jam pinten makene iki? Jam 10. Ya Allah ki matane nyurep picek ya Bu. Sampai tak ini bener-bener ku ya malah ngapusi bocah cilik barangan jam 10 ih ya Allah jam rolas kurang seperempat insya Allah niki pun cakap nge Pak Haji Ramin nge langgi niku Pak Haji ih Pak Haji Ramin sing bayari be ini manggut ikhlas banget ku Pak Haji Ramin dan keluarga besar masyarakat Manalaya matur mbanun sangat wau panci Pak Kaji Ramin, Pak Kiai, lajeng sedaya kepanitiaan Kecamat Pandaramil Palurah niku ngendikaken sengaja kula munggahe kasik. Ngapunten Pak Lurah, mboten kebagian pidato sambutan. Karena wong pun kesepakatan saking panitia dalam diinggahaken jam sedasa wau. Kersane Purbalingga niku ada NU, ada Muhammadiyah. Leres nggih, Bu? Dados niki disiplin sekedap ki krasa kresek padar paring ngendi? Pinter baik, kiye mumpuni ano khawatir mbok nganti seneke ketuker ya Allah. Sekedap niki ada informasi dari panitia. Memang kula minggahe kasik karena memang panitia ngersakaken supados boten kebiasaan ngeloncok waktu sholat duhur. Nek kados niki kan enak Bu, ngajine suwe tapi ora kerasa. Kepriwe arep kerasa wong padha merem kabeh kon kerasa. Mboten saking senenge mboten kraos nggih Bu nggih. Cepule ngosen iki pun dangu minggah jam 12 niki pun jam 12 kirang seperempat. Karena memang kalau matur kali panitia, kalau jatah ceramah biasanya 2 jam. Tapi karena niki kangge manjinge waktu sholat duhur, laken kali persiapan. Karena memang Purbalingga niku terkenal guyub rukun antara NU dan Muhammadiyah luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat Kabupaten Purbalingga. Sakit kangge percontohan NU-nya Muhammadiyahnya sing terpenting adalah saling guyub rukun kangge ngurip-urip agamane Gusti Allah. Inilah kami keluarga besar Jamaah Masjid Al Barokah Wanalaya Banjarkerta. Mudah-mudahan ikang hadir wonten mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yusengka manfaat barokah, kita dijauhkan dari segala wabah musibah, digampilaken antuk ing lakon ibadah, dados masyarakat ahlul jannah, masyarakat ingkang ahlul ibadah, pungkasan yusok kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kasusah jengkar, ampun kasusah kondur, samake kula suwun doa dipun imami kalian akhiral kiram, Bapak Kiai. Nggih, Bapak Kiai Haji Saryin Ahmad Saryono kagem derek mengimami doa pungasan tinten mereka sumangga. Kaping sepira Ibu Camat matur nuwun sangat rawuh dan membersamai kami warga masyarakat Wanalaya. Pandaramil matur nuwun sangat ugi kerson derek ambiantu banser tinten mereka matur nuwun kangge keamanan. Pak Lurah terima kasih telah mendukung kami dan mensupport kami Jamaah Masjid Al Barokah. Saat dibare doa mangke, mugi-mugi panjang kondur kanthi lucu midodo lir kali saking sami kula menapa saged kepanggih mali wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah panjang kita pun ten usiku nafsi bidakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.